wae ra numpak taksi dhewe anjing opo ora wedi timbang anggur aku lo kelem dengan sani Badhe goyang sareng-sareng. Au, liyan ada campur sarene wong duwe gawe to. Kowe nasib. Jose. Ndak pundi Mbak Ayu kepote tindak tindak wae ra numpak taksi dhewe anjing opo ora wedi timbang anggur kula kelem ngancani Rondo Kempling. Nah, pancen motor rondo